ngeten iki sewu nggih asal saiki menerangan saiki sampun PP Mbak naosan beten betonan wong saken nggih beto kakang butuh kopi kali KTP mbok menawi iki nek telepon apa niku mbok repot mbok iki saiki ilang Mbak nggih mboten kula nggih sabone nggih Polres ngoten niku nggih di wong nengen Nggone apik-apik ora ana wong ngono. Bedong ngeten iki ngoten kula sing wajane sampeyan niku nggih pun nek dipirengaken nggih bocahe. Namung wonten dikenal kurang banter. Kurang banter. Nggih, ana ngeten iki kan banter. Nggih. Sane tabu pisan kas Mbak Joko melarat ge ngopi mengke. Pemirsa dados niki Joko melarat. Dadi pepelek padha dadi suge. Mister T. Aku ora Peleng, capek, gunung, semua adalah piwulang tentang kehidupan.
kehidupan yang menarik untuk direnungkan. Nilai kehidupan ada di mana-mana, termasuk kesenian angklung milik Mbah Katirin, modifikasi dari Jawa Barat, warisan dari Nganjuk. Monggo pemirsa dipun resepi lagune, aja padha seneng lamis, sebab lek lamis kuwi abot sanggane. Wong nandur mesti nunduk, wong nyebar mesti panen. Pemilik itu prabedi yang bisa pemirsa, ini sugeng dalu Mbah Katirin nggih. Matur nuwun, mugi-mugi saged dipun pirsani sinten mawon, mboten mawon teng Ponorogo, tapi donya Indonesia. Lek perlu Mbah Katirin kok ben digoleki Pak Ipong. Pak Ipong itu lho penduduke. Iki wong anu, ya apa lek jopeni ngono lho. Matur nuwun pemirsa, sampai jumpa di vlog yang lain. Mister T. Pesan kehidupan dari Mbah Katirin. Pemilik kesenian angklung modifikasi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbah sekian saat ini. Terima kasih. Istirahat.